Jiran ingkang bawani Cak Yuda. Nggih. Ngagem cakepan rukun Islam saged. Oh, siap. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Siap, nggih, mboten sah, pun ora menang. Yo saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komet. Siap, nggih. Mangga. Mangga dipun aturaken. Rukun Islam. Suarane sae wonten bebingah Rp50.000. Matur suwun Mas Bayu, barokah. Ngene lho kowe enake. Ampun. Lah apik suarane apik. Ya nggih. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae Cak Komet. Sae. Nggih, dilajengke lanjut. Yo. Kowe ae kono. Entah kok kok lakon kok nek apa nih. Iki lho rencana iki lho wis iki lho wis. Iki lho rencana. Sahadate. Sahadate kang angka siji. Wong tuwa ndongane muga-muga anakku pinter. Lah putrane nggih di sekolahne dulu. Lah iya no. Oh ya ben anu kudu dadi wong sing hebat, wong sing pinter. Heeh. Kok padha bangga-bangga to? Piye nek ora bangga wong duwe anak pinter kok. Anak pinter kok ora bangga. Nih, kula ngomong mboten sekedar Sik, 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 sik. Ini ada melalui survei. Surveimu ki lho Kok melalui survei-survei sing Sampeyan piye? nyekolah anak pinter getun sampeyan. Kok iso getun? Kowe to percaya aku. Aku wis melalui survei BMKG. Lho, sik. Ora ngurusi perkara gempa. Niku. Ah, piye piye piye? LSI Lembaga Survei Indonesia. Lah, itu sudah melalui survei. Piye kuwi? Anak itu paling tidak, kalau menurut saya, paling tidak punya tiga. Oh, di anak Tiga. Loro sesuai program pemerintah. Itu kalau program pemerintah keluarga bercelana. Berencana. Masa direncana nek gak katokan mrene panggah dadi to kok iso. Iya. Lah iya, sing anak kudu duwe telu, minimal harus tiga. Kok bisa, Mas? Karena tujuannya sekolah dipinterno anak iki mau sing loro, satu dan nomor dua. Nomor tiga iki goblok pean. Kuwi jenenge ya pilih kasih no. Ban cinde, ban silakan. Sebagai orang tua tidak boleh pilih kasih, semua harus mendapatkan cinta kasih yang sama, tresno sing padha. Nggih, ini ada penjelasannya. Alasane? Alasannya ngeten deh, Mas. Nek sing di sekolah ki kabeh ya ta. Pinter kabeh, sukses kabeh. Kamangka awake dhewe wong tuwek iki saya tuwek saya pikun. Ya ta, nek wis menginjak 70 ke atas ku wis tolah-toleh karek wong loro dhewe ya ta. Nek sekolah pinter anak-anake iki berhasil nang kono dadi guru Nang Jakarta. Di Jakarta dadi pegawai pajak, polisi nang Surabaya. Karek dhewe nang omah tolah, toleh ya ta. Dhewe ra ono sing ngopeni awake dhewe. Lah terus nek digoblokne sih ta? Goblokne siji lah kuwi sing gak dadi bapa nang omah nunggoni awake dhewe. Sing ngopeni. Sing ngopeni. Oh, lah dulurmu pira ta, Met? Telu, Mas. Lah sing siji nang ndi? Siji nang pajak nggone Surabaya. Sing nomor loro. Dadi pegawai BUMN Jakarta. Lah sing nang omah. Aku. Berarti sing digoblokne kowe. Oh iya, Sing goblok. Oh sing kene ning omah dheke kok. Sing Sing goblok dheke. Sing goblok kowe berarti. Berarti lagi kroso. Berarti aku. Oh, Berarti aku. wong duwe program dhewe kok ora iso ngrasake. Anak iki dipinterke. Nggih. Aku kan duwe anakmu kan ya sekolah. Sekolah. Eh sekolah ben apa? Ya ben padha karo kanca-kancane. Lho. Sekolah Sekolah kok ben padha karo kanca-kancane. Nggih, Pak. Kula niku mboten maksa lare-lare kok pinter arepe, ora pinter ora masalah. Sing penting sugih. Lho. Sik sik. Nggih, Pak Bu nggih. Kula dongake mugi-mugi sedaya sugih Allahumma. Amin. Oh gak, maksudnya dengan pinter, dengan kemampuannya, dengan skillnya akhirnya nyambut gawe iso nglumpukne duit akhirnya dadi wong sugih. Ora mesti. Tanggoku ki pinter ya gak sugih belas. Kowe ngerti sing bobol ATM, kayak wong pinter-pinter lho, Mas. Iya, wong bobol ATM kae wong pinter. Wong pinter kan gak pinter mesti kesetrum ndase gitu. Kayak nyata. Nyatane yo gak sugih-sugih, ya ta. Oh iya. Sing penting wis sugih. Lah, tapi kan nuwun sewu, Mas Bayu, nggih. Ana tembange kuno jaman biyen kan ana tembang kuno. Bocah pinter besok dadi dokter. Tumpakane, tumpakane motor helikopter. Ora bangga wong pinter dadi dokter numpake helikopter. Lah, Sampean sing gak pengalaman. Kok ngelokke gak pengalaman? Bocah pinter sok ben dadi dokter. Ora kabeh dokter pinter. Kose ta, kose. Iki kok apa-apa kok sarwa disalahke to? Wis salah lho, Pak. Lah, nek ora pinter ya ora bakal dadi dokter to ya, kok melalui proses beberapa apa pendidikan kok. Lah, nyatane wong kula buktekno dhewe nek pancene pinter, nyapa aku mriksakno anakku kok ditakoni, "Sakit apa, Pak?" Lah, aku ngerti, nyapa tak kerene. Iya ta? Kudune wong pinter aku lagi gendong anakku ngono. Ini kena malaria lho ngono. Oh, iki tetanus lho ngono. Ya jenenge prosedure kesehatan ki nek jenenge dokter iki diperiksa dulu lah gak ngerti penyakite. Apa diperiksa ya gak nyenengke belas. Kok gak nyenengke? Anakku gur di tul tul, udah ndak apa-apa ini lho. Lah, ora kulaan mbok ditutul rata. Dadi kan awake dhewe iki puas. Maksudnya ditutul pindho ki dokter wis bisa anu Iku dinggo mendiagnosa. Ngecek detak jantung kecepatane pira ngono. Jenengan kok kita bantu dokter. Wong dokter mari ngono terus ngomong, "Ndak apa-apa, ini ringan, cukup dirawat jalan aja." Loh, aku yo nesu sebagai bapak. Lah, kok nesu? Lho, dirawat nang dalan ya nek enek kendaraan. Enek kendaraan. Ah, Gusti, cah kok goblok ora umum lho. Dokter ngono. Karepe dirawat jalan kuwi ya, Mas Komet. Kuwi nek ngrawat karo mlaku. Apa iso? Masang infus muntal pil. Eh, Dek, Dek. Dek. Ayo, ayo kok kamu kok gerak terus ta ya? Ora iso lho, Mas. Ya aja kaget, Mas Yuda. Nggih. Sedulure dhek rak telu to. Nggih. Dhek rak sing nomor 3. Lah, niku kok Aja kaget. Aja kaget. Kene lho, Pet, sing dikarepne rawat ora rawat jalan ki awakmu gak nginep ngono. Lah, aku nginep ya apa kenal, wong kenal ora kok nginep. Lah, nek kuwi nggone keluarga aku nginep. Rawate ki lho karo mlaku. Ora iso. Ora oleh nginep kowe. Ya yo ora kenal ya ora nginep. Rawat jalan itu tegese ora diinep ning rumah sakite kuwi, ora kon turu ning rumah sakite kono. Ning dalem kok doktere nyawat-awat iki saka kadohan. Ngono lho. Ngono. Heeh. Ya aku ora dipasang CCTV. Lah, terus dokternya ngomong piye meneh? Eh? Dokternya ngomong piye meneh? Aku mari ngono periksa. Nggih. Apa kowe? Lah, kok iso kemeruh to? Kok dokter kok kemeruh, pancen dokter ki ya ngerti. Ini Bapak usianya berapa? 40. Bapak suka makan kambing? Ya. Enggak boleh, Pak. Duh, kok gak oleh, wong aku tuku-tuku dhewe aku. Enggak begitu. Maksudnya dokter ki kok ora ngono. Ora kok yo aku ngerti nek kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe lah tuku-tuku dhewe, aku ki ngerti. Tak suwamet bisa nek suwe-suwe. Wenenge. Nesu, aku ki nesu. Aku ki nesu. Ayo ngomongnya terus ngene kok. Enggak boleh, Pak, itu anu kambing mengandung kolesterol ngono. Lah, betul gitu, Mas. Ayo no genah no. Saya Yang ora cocok. kuat yo sirahe nyelu wong mengandung kolesterol kok. Pendapat dokter saya sangat setuju karena kambing itu memang mengandung kolesterol. Bener, betul kuwi. Ya sampean ya padha karo doktere. Lah, kok iso? Lho, kambing ket biyen iki mengandung cempe. Oh, kambing kok mengandung kolesterol ya. Lah, nek takon kolesterolnya metu pira, Lek? Kalih lanang karo wedok. Enggak, maksudnya bener, bener gitu. Iya. Nek kambing ini mengandung cempe bener. Iya lah, iya. Maksudnya cempe iki lho, karo kambing mengandung kolesterol. Oh, berarti putune kambing. Berarti putune kambing iki jenenge kolesterol. Daging kambing Iya. kuwi ana kandungane. Nek makan banyak, itu nanti bisa kena kolesterol, akhirnya darah tinggi terus stroke. Berarti kakean daging. Iya. Lah, macan kan bedino panganane daging kok ya ora stroke. Ya ora? Wong nek ora pengalaman, wong nek ora pengalaman, menungso nek kakean mangan daging stroke. Stroke. Macan nek kakean mangan daging, stroke parah, Mas Malan. Kandhane kuwi ngeyel maido kuwi ya. Macan ke stroke malah parah. Kok iso parah ya? Mlakune ngantek ngene lho. Coba nek ora aku kan mangan, dek iso mlaku. Sikil gandeng Ngadeg enak. Ngadeg gandeng jake kolesterol, ora mangan daging mlakune brangkang. Brangkang brangkang Pomo. Parah ke stroke. Macan mlakune ngadeg no paling enek macan tos. Eh. Masa Aja padu, aja padu. Oke. Rasa udul. Filosofi yang baik untuk Pondok Pesantren Gontor, sedikit kata mutiara kanggo sampean. Nggih. Angsal ta, Mas? Monggo. Boleh, boleh. Nggih, saya mboten tekis kula kok gurui napa kula keminter. Nggih, Awit. Kadang-kadang. Ning saderengipun filosofi menika dereng nate ditemukan di mana-mana. Weh, temuan baru. Urung ditemukan arep mbok omongne iki lho. Eh, lah ya iki aja golek. Oh. Ngono yang duwe ya. Iya. Nggih. Jadi tidak usah, orang hidup tuh perlu mencontoh filosofi yang satu ini. Ada tiga filosofi yang bisa kita ambil dari nama-nama setan. Lho, wis setan, Kok setan. iso setan tok gawe rene iki? Ya wis pas, Mas, nek setan ngomong setan ki ya wis pas. Maksudnya jangan tai ngono, Mas, iki kan ambil filosofinya. Dari sisi baiknya. Sisi baiknya. Mengambil filosofi dari sisi baiknya setan. Setan. Apa baik? Ada tuyul, ada kuntilanak, Terus? Dan pocong. Weh. Yang pertama filosofi tuyul. Yang pertama setan-setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Alah alah, iki lho bangsa. Setan gundul atau tuyul. Tuyul. Mengandung filosofi bahwa marilah kita hidup mandiri, iso golek duit mulai sejak kecil. Dan ngono lho. Oh iya. Wih, iya. Kabeh iki ana sisi baik, ana sisi buruknya. Sisi baik. Tinggal bagaimana kita melihat. Mensikapi, nggih. Sejak dini, sejak kecil bisa Wes. mencari uang sendiri, berdikari atau mandiri. Mandiri. Hebat ini nek tuyul. Yang kedua ada kuntilanak. Filosofinya apa nek kuntilanak? Filosofinya kita harus meniru bahwa dalam keadaan senang maupun susah tetap guyu. Oh iya. Iya. Tetep ketok bahagia. Bahagia. Wah, wah, wah. Filosofinya masuk, Mas. Nggih, masuk. Hebat tenan ae. Terus sekarang Terakhir pocong. Pocong. Pocong mengajarkan kita semua untuk hidup selalu sederhana. Artinya pocong iki kan biyen mulai saya, biyen nganti saiki kan nganggone putih, gak nganggo rena kiwang ya gak gawe. Sampeyan tau teman, oh, pocong kok nganggo merah putih napa mana? Apa nganggo batik ta kan ya? Gak putih. Aku Iya. ngono ya. Hah, iki neh. Oh iya. Oh. Mengajarkan tentang kesederhanaan, walaupun banyak pakaian tapi pakaian yang terakhir tetap pocong. Pocong. Hebat, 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 Hebat. hebat, Nggih, hebat. nggih. Nggih. Apa, Neng? Pun Tompon ya apa? Lah modelmu kaya arek ngomong ngene mau. Mboten. Ya nek wis ayo, sakniki diselingi tetembangan. Oke, siap. Niki kula tak ngaturake lagu yang bernapaskan agama Islam, judulipun Didum Cak Yuda kalih Cak Komet. Siap. Nggih. Ayo, sakniki kula dipun tinting dandang gula jenengan ingkang bawani, Cak Yuda. Nggih. Ngagem cakepan rukun Islam saged. Oh, siap. Dalu menika ibu-ibu waranggana anggenipun tetembangan kalih lenggah wae. Siap, Ora kudu nggih, jumeneng. Mboten sah, pun ora Nggih. jumeneng. Yo saiki bagiane Cak Yuda karo Cak Komet. Siap, nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken. Rukun Islam. Suarane sae, wonten bebingah 50.000 Matur rupiah. suwun, Mas Bayu, barokah. Ngene lho kowe enake. Ampun. Kowe kok pas sing aku gak iso. Kang lima puniki. Swantenipun hebat, monggo menika wonten Suwun, 50.000 Mas Bayu. Nggih, kan awake nek bejo ora kaya apa. Mas Bayu dono wewek ya. Iya. Eh, Monggo. Katindakno mring para sama. Anu nanu. Nano nano. Hah? Alah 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 alah. Kuwi Cak Yuda. Bagianku. Aja padha ditinggalke. Swantenipun sae, monggo wonten bebingah. Suwun, Mas Bayu, matur nuwun. Gentas Cak Komet. Ayo. Monggo. Ah, gitu banget. Kita. Kata-kata ini. Lembok kok tak kok ngono lho. Rukun rukun ra rukun karepmu. Oh, kok Kok rukun. Rukun ra rukun karepmu kuwi lho, lambemu kuwi lho jeblek sae. Rukun Islam puniku. Nah, ayo. Suaraku ya. Lah. Apik suarane, apik. Lagi. Rukun Islam puniku. Swantenipun sae, Cak Komet. Sae. Nggih, dilajengke lanjut. Ya. Kowe ae lho. Entang kok kok nang kok Ora nek apa nih. Iki lho rencana iki lho wis, iki lho wis. Iki lho rencana. Sahadate, sahadate kang angka 1. Suarane hebat, larase pleng, alhamdulillah. Lanjut. Ayo. Ngendi? Apane? Kono wis 150 ta, Dek. Urung iki lho lagi iki lho. Ora kudu ya. Ndang kono. Kang angka 2 salat. Monggo Cak Yuda mriki wonten hubungan. Tak nuwun Bayu. Isih akeh lha iki lho kasih akeh kok. Ayo lah ijek kok. Dene Dene kang 3 pengen ora Ramadan ngono ayo. Oh, enggak warai. Ora ora. Ditake sisan, ayo. Eh, Ramadan apa dintekne? Ora, tegese tembangan iku dirampungke. Ayo. Ramadan nindakake poso 4 4 yakat yakat ping 5 ping 5 munggah haji. Nggih, terus rukun Islam sampurna, ayo. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Alhamdulillah. Luar luar luar. Hebat, tembangnya ya luar biasa, suaranya ya apik. Nggih. Monggo ayo dilajengke sik langgame monggo. Wah, lah kok getol ae. Diaturke tembange kepiling buka celuk sapa-sapa. Saking Mbak Fahmi mengko nglerek. Nggih, jejeri-jejeri ngono nggih monggo. Yo Mbak Fahmi monggo. Yen wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake, ati wis kumandhang wayahe sembahyang, tapi wajib dawuhe Pangeran. Salat dadi. Wonten Pondok Gontor menika wonten Gambiastor. Gambiastor menika menyediakan semua kebutuhan keseharian. Nggih, wonten pujasera, wonten ATK utawi wonten fashion niku hasil saking para santri sedaya. Terus UMKM Gontor nggih wonten. Wujudipun menapa Amides nika Gontor niku kaya mineral nika. Oh, nggih. Niku wujud menapa saking Amides. Produk air mineral. Nggih, itu ada distributor dan bisa dipasarkan untuk umum. Oh, untuk umum. Lajeng Hisanah Gontor Madu, dadi wonten produk madunipun. Nalika semanten kula wis diparingi madune, Mas. Wah, kula malah dereng. Kula dereng. Oh, dia dereng. Dereng. Nggih. Terus Hisanah Gontor bakery terus kangge roti. Kangge roti. Terus wonten malih Latansa Store. Menika meliputi wonten sport, wonten ATK, wonten apotek. Lho, niku. Nggih. Dadi mriki niku ya ana pelatihane, Mas, anu Mas Yuda. Nggih. Berarti mboten mondok. Teng mriki niku langsung saham dodolan. Lho, ora. Oke. Ning kene iki mondok tolabul ilmi, golek ilmu, tapi juga diajarkan bagaimana kita berwiraswasta. Ben duwe Duwe keterampilan. Keterampilan. Jadi keluar dari pondok sini bisa bermanfaat untuk masyarakat. Ngono. Apa kok bakul roti piye kowe iki? Keluar dari sini Ya bisa bermanfaat Nggih, kanggo utawa masyarakat. Upama dodolan ya dodolan sing halal. Tur dasare mriki sampun wonten Universitas Darussalam Gontor utawi Unida, Mas Yuda. Prioritas ini tahun ini Fakultas Kedokteran tur dasare pun terakreditasi unggul. Lho wis kuwi Wah. arep kurang kepiye saiki? Ayo. Ngono kok ngelokke nek jare dokter ora pinter, nyatane kene iki lho wis terakreditasi unggul pisan. Dokter kene. Lho kok dokter kene ning ndi wae nek jenenge dokter ki ya padha wae. Terus wonten malih Gas Gontor Auto Service niku untuk bengkel mobil dan kendaraan. Lho. Kuwi. Otomotif ngantos dugi bengkel Nggih wonten. Super lengkap, super leres. Mulane pun pas pun trep nek gadah putra dipondokke utawa sinau belajar wonten pondok pesantren Gontor, wis apa kuwi wis pas ya, Mas Komet. Anakku tak pondok rene. Ya iya ya kudu ngono, anakku ya tak pondokke mrene. Loro karo kayak kene. Heeh, lah terus kowe? Eh? Oh, gak sesuai nek sing mbok goblok nih. Gak. Lah apa ora sida? Aku kaya aku. Ya ora kok ya. Ngono kok. Mulane nuwun sewu nek jeneng awake dhewe belajar dengan sinau kan bisa merubah kehidupan. Awit nuwun sewu roda kehidupan iku lak berputar gitu, Mas. Leres. Roda itu berputar loh, Mas Komet. Ya ning ora kabeh. Lho kok ora kabeh? Piye wong roda itu berputar? Lah ban serep kae ya ora. Ban serep ya nang nggon meneng. Enggak, sing tak karepne iki roda dunia iki lho, roda dunia. Dunyo dunya ki nek rodane ta, Pak? Kula iki wah, iki nek kadung roda dunya bocor piye kowe? Piye ta? Bayangno aku angen-angen kuat tuh. Badhe nambahne roda dunya. Ora kok secara fisik wujud Aja bang ora. Aja mbok mangan tah ngono kuwi lho, Mas Komet. Sing tak karepne wong urip ning alam donya ki kan wang sinawang. Kowe nyawang aku nyawang kowe ngono lho. Oh. Piye? Kok terus mlampah piye? Lah terus iki sawang tak culek sampean nyawang aku nyawang kowe. Tak culek mripatku lho kok iso. Kok keliru ae. Maksud iki kadang kala awakmu ki sok ning ngisor, sok ning dhuwur. Oh lah ngono kan kadang-kadang pancen iya. Aku wis sering dhuwur aku. Ya aja sok ning loteng terus, ya sok ning ngisor. Engko nek ning omah tingkat dhuwur ya ora iso ngerti sing ning ngisor iki kepiye ngono lho. Nggih, selamat. Sengengesan rumangsaku. Ayo sik balik pelok, balik pelok. Nggih. Aku tak nyuwun nek no dipun sekaraken dandang gula nyidam sari.